Mbak bisa nyanyi? Monggo. Oh iya, ayo. Habis ini ya. Arep tumeka ngendi katresna iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisan mringkang kuwasa Mas kowe sing tak sayang ralika aku kudu kelangan Mas Gusti gandeng ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwano ati kawula anggon kula laput tresno datan kendal saking coba tarewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu durung nyawiji Putra Nada Production Hey goyang Mas Dadang. Hae hae. Hae hae. Hae Mas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan Mas Musti gandeng ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwano ati kawula anggon kula laput tresno datan kendhat saking coba tarewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu durung nyawiji Putra Nada. Yo. Mas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan Mas Musti gandeng ati dongaku siji abadi do dewa-dewa ning asmara kuwato ati kawula anggon kula laput tresno datan kendhat saking coba tarewangi tak pateni laire tresno kang suci
mbok menawi setunggal